sehingga Nabi Zakaria wis dangu pengen duwe putra, orang duwe putra sehingga akhiripun Nabi Zakaria menika tenggone panggenanipun Sayyidah Maryam tawasul hunalika da'a Zakaria rabbah. Nang panggenan niki Gusti Allah niki panggenane Maryam kekasih jenengan, kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti Allah paringi kula ketu bayang Nabi tawasul dateng napa tiang estri soleh mulane niki kurang nopone wong Ahlus Sunnah wal Jamaah niki nggih wong NU ngajarno tawasul ngoten kok aja dipenging-penging diarani napa gak penting ndonga langsung nang Gusti Allah. Lho Nabi Zakaria mawon tawasul dateng sinten Maryam sing maringi contoh sinten Nabi Zakaria. Lah jenengan kalih kula sakniki wonten ing majelis menika niki bagian saking tawasul nyuwun maring Gusti Allah. Panjenengan rawuh saking dalem masing-masing gadahi niat benten wonten sing njaluk jodoh, wonten sing niat saged ziarah tenggone Mekah Madinah, wonten sing niat ketoke wis tuwa-tuwa ya husnul gitu, wonten sing niat kados kula supaya dipilih dadi wakil gubernur, niki wonten macam-macam.